Tiba-tiba cekel nek sampean nggak pakai iso burung wae. Ngono po. Diwarai lah. Nah, Ya. Piye iki? ngene. Ini. Ya wis ngono ta. Oh ngene. Kene sampean kene. Oh aku gane. Iya ngono burne pangring kuburan. Woi. Aku engko piye? Ngene. Woi. Padahal untuk kiberna iki ku bae. Wah kan tuku neh. Hmm. Piro sak pasang nek dadi? Ya 80 lah. 80.000. Is keren nih. Keren sumpah. Bedake mok loro tok. Lah telu koe siji mesane anu mlayu terlalu iki ngurung-ngurung wedokane mesane. Hah? Lepeke neh, Bro. Heeh. Wedone cekel kabeh ngono ora apa-apa, wis ora wiji. Aku sing nyekel iki ne. Ya wae ngono tekan di lepek ngono. Sik oh. Iso nyekel apa ora iki?
Kenapa kasihan? Kasihannya kenapa? Kesel lho, ngidul wedan terusan. Masane. Ora mantep to. Kecapean nggih. Kiterne wong anu Mas. Apa? Anu rambe. Pas Jogorogo. Hah? Tuku bahan iki 3 dino lho tekan omah. Nang ojol. Terus balik nyanti? Rene. Masa iya? Iya, padahal tak pernah dibene Kang Jog ngrambe no. Jogorogo. Heeh. Ngerti kene. Iya mbuh heran ya. Ya. Ngono iku carane nglatih. Iya, dipernak maksudnya. Oh, dipernak. Dipernak kono. Oh. Kayak kayak di kelapak ka sampean tau ngelapak to. Oh. Iku seneng kurungan iku wedok. Iya. Wedok kabeh. Yo siji yo wedok lah. Kalau berapa iki? Apa? Apik. Apik calone. Dorone. Mobilnya apik. Sini kopi lah. Apa? Kopi.